King Production. Kenyataan sing paling sedih larane wong sing dihianati. Sampean lunga nunda kenangan kisah sing pahit ora kejak. Majikan manise cinta sing cuma sekilas, kepengen waras butuh waktu sing lawas. Setitik linyang kain bakal lekat, tipu ternyata racun dibungkus madu. Depe cinta gores ning dada, ninggali luka lan derita. Cia Aki Aska paling sayang Aki Aska sayang. Mau aja nembang maning, emang kenen amber geli.